Guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi sama channel Edani Sulu. Makasih banget sih muslim komentar subscribe. Semoga jenengan sehat selalu. Ayo cuci buka apa jenengnya? Nganu guys. Ya, ki aku cuman pakai apa namanya ki? Apple skin. Ki koyo kapas kuno guys. Cuman kok sejenis koyok kapas mu ya fafai mu. Nah cuman dek basah nah cukup lah disini kok ada majikanku nah kayak gini nah, tutup lagi nah terus udah deh cuman digosok-gosok baik ini kayak gini digosok-gosok ini kosok-kosok terus mending gue bersihin lah guys kan dek ini kan ini kaya apa ya mpuh lah aku kaya gak mudeng guys masalah majikan ku sini kok nih tapi jarennya merek April Skin ini jarennya bagus tapi kadang tak gosok ya apa namanya kulit bentuk gosoknya aku ki uangnya ki gak telaten sebenarnya cuman ki anu biar aku ditukok nih rolier apa kok wilambo sepaket yo biar sampai kada luar saya karena aku gak nganu gak regane kejaran iki larang majikan ku jare mbuh pirang atus dolar ngono kan cuman kan aku kan gak telaten tuh daripada kon ngersik ngono ku iki aku ki mending apa namanya ngutuli HP aku ki gak demen sampai kada luar saya enek tinggi cuci bercuci muka kan bercuci muka terus mari ngono terus putih tinggi apa krime apa ngono lho kan krime apa terus mari ngono enek cairi kae tinggi apa jenenge bu gak ngudeng aku ki senenge sing pamane cuci muka to ngono lho aja enek sing krim apa ngono kuwi gak ana tapi kotor gitu tuh guys kotorannya gitu guys ini klambinnya pajak tak kaya klambinnya pajak tak kaya pajak gede awalnya gede tadi gak sedeng tak kaya klambinnya tak kaya terus aku ditukun semprotan kok spray ngono lho anggap pamane kering ngono mukanya kering ngono di spray susun kaya lho sampe anu gak tak kaya aku kayak gak telaten wong enak kon macak ya maksudnya sebenarnya bukan kon macak ben bersih kan ya gak telaten guys aku kayak wong iki gak telaten terus mending semua tapi anak lo nak tapi aku dewe muah nih wong sing resik muah nih wong resik wong anu ngono kayak aku dewe ya apa kue jenenge kue Egi resik man ngono iki ya asine wong wedok ki ya kuduke macak-macak lha aku ki jujur ya guys ngene iki alis ki gak iso ngene alis gak iso isone aku makanya aku gampang tuku bedak ki bedak padet ngono kayak bedak sing cair tapi sing cair ngono lho ngono kuwi dadi kadek iki gak nak bedak cair ya senengku bedak cair nak bedak sing biasa ngono aku gak demen bedak cair kadang apa wi jenenge skincare ngono kae kan 150 regane kuwi aku kadang tuku kuwi ngono kuwi digawe penak di anu kuwi anu kelet terus ngono gak ilang terus ndeknya aku ditukokne karo majikanku apa kuwi jenenge apa ya jenenge nganu lali aku jenenge apa mbuh yo kuwi botolan semene iki tapi dek yo cair ditutulne ngono kuwi terus dituntulne ngono kuwi yo gak ilang-ilang guys
enggak hilang-hilang. Tapi aku enggak ngerti wong raine pauti. Terus wah yo pinter macak ngono aku yo kayak ge pengen ngono apa iso ngene-ngene, iso ngene-ngene, terus iso iki ngene, di ngene, apa jenenge di apalah ngono gak kan aku gak iso. Tapi aku udah pengen macak ngono tapi gak iso. Gak iso guys, guys. Masak yo gak iso. Kadang yang ngomong ngono kayak iki sing masak bojoku. Nak wong lanang masakane iki enak karena bumbune akeh. Enak deh. Kayak bumbune iki, guys. Kotorane. Komedone sing hitam-hitam iku. Nak sing buat teman-teman sing mukae glowing-glowing. Bu aku dikei resep bene glowing apa? Lho guys. Aku kan pengen ayu. Kok terus nak wis ayu terus kemayu. Tolong. Wedo. Teret, wis garing iki, wis sampe garing. Yo gung garing nemen, tapi yo wis. Sebenarnya digosok-gosok ini sih guys, sebenarnya kok di sup mana, cuma nongcek kemblok eh, mesti gosok-gosok ini eh, ini, tereng, rambutku cek telas. Rungkat ente-entean kelangan kowe sing paling tersayang cintaku melayang ikut tenang tangis-tangisan ini cukup semuanya disini guys. Semono konten hari ini aku makasih banget buat teman-teman sing dukung terus channel Denis Vlog. Oke, makasih banget. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.